Sigra bala kang tumingal acampa samyang ngedali lir dadet we letega dewangkum pangujang niti benjang sang aji mijer latih nyonga dali Trisno Surawilaga kaya buta sing ngawergil amyaan para wadyabala rata dinawa salaing pating galidrah swaraning pating galeruh seblak sampur tanjak warangka cinandra kadya kebaing pasewakan Sutir angelean kumeblat awak-awak sek-sek oya-oya sek-sek oya-oya sek-sek oya-oya sek-sek oya
Ayo, oh, Kene thôi, để thôi, để thôi. Ôi, ba. Ôi, ba. Ngoài ra trên chân. Hey, oh, hey, oh. Ôi, ba. Ôi, à, yeah, lo, yeah, là, yeah, wow, ayo Pat. Ôi, ôi, ora mạnh lên, cengareng, thực cho, bỏ lông lẫn trách, rồi kêu anh ông sàn đi. Ôi, con nó một trò thì không phải nặng lên, còn lên mẹ lô xoát ngáp bèn to rồi. Yeah, yeah, ôi, Bapak Ander Saputra Paroko kono padha dengan benak di Paris ada matian di Safon. Katon akawe-awe jangan bermaneger
sore. Oh. Roti praptaning Sang Prabu ya panjenenganing gableh yaksa kondang aloka ya gableh yaksa ya mung aku lananging jagat lancuring pahwana sing gawe otran-otran ana ing desa ya mung aku ning keparap bledek minangka pepatih sing tak tresnani ana ring kalenggan dinaning iki ngaturke gong manur kang tanpa pepindhan sepisan para panjenenganipun Bapak Siswanto sakeluwarga sing wis paring kanugrahan marang kowe lan aku sowan ngabiyantara ana Paseban Agung bledek sing tak gadhang arena kelawan wengi kowe adoh tak awe cedhak tak raketake minangka dadi seksi nggone keluarga agung Bapak Siswanto sakeluwarga nganakne upacara kang suci. Mula dinaning iki kono penakno nggonmu seba sauntara iritan para kadang. Hei hei. Bledak! Wah. Dina kang becik iki ana tamu sing bakal mlebu ana ing Paseban. Kula dinaning iki dikeparengake mlebu ning Pendhapi Agung ya. Oh, iya. Bledak! Sadurunging tamu mlebu ning Paseban Agung denaning iki kepyak ning para manggala yudha budal lumaksana ta Brata. Ye. Oh. Lo. Ye. Oh.
padahal Riko wis janji gagal urip ya siji. Isun yo sing jayani nelong rasane ati. Koyo golet nyati duberi rasane ati. Pikiran sing bisa ayem sing ngatut mata walangan. Ati susah lan nelongso perjane Riko Suloyo. Pikiran sing bisa ayem sing ngatut mata walangan. Ati susah lan nelongso perjane Riko Suloyo. Timbang orek ketiki saiki tinggal nyain. Isun lan Riko wis lilo, Riko disanding wong liya. Iki wis nasib isun, isun Riko apusi. Padahal Riko wis janji bakal urip ya di siji. Isun yo sing jayani nelongso rasane ati. Kok teko yo golet ganti duberi rasane ati. Pikiran sing bisa ayem sing ngatut mata walangan. Ati susahan nelongso mergiane Riko Suloyo. Sing bisa ayem sing ngatut mata walangan. Ati susahan nelongso mergiane Riko Suloyo. Yang urip ketiki saiki tinggalan piain. Isun lan Riko wis lilo, Riko disanding wong liya. Pikiran sing bisa ayem sing ngatut mata walangan. Hati susah lan nelongso mergiane Riko Suloyo. Pikiran sing bisa ayem sing ngatut mata walangan. Hati susah lan nelongso mergiane Riko Suloyo. Pikiran sing bisa ayem sing ngatut mata walangan. Ati susah lan nelongso mergiane Riko Suloyo. Pikiran sing bisa ayem sing ngatut mata walangan. Hati susah lan nelongso mergiane Riko Suloyo. Iki wis nasib isun, isun Riko
padahal Riko wis janji Saudara Komar. bakal urip ya di siji Sonyo sing nyayani nelongso rasane ati kok teko yo golek ganti duberi rasane ati Iya. Sok manis modele. Sok manis. Sing ngatut moto walangan Yuti. ati susahan tongso Ledek biayaan. mergiane Riko Suloyo pikiran sing bisa ayo sing ngatut moto walangan hati susahan nelongso Setrum mergiane Riko Suloyo pikiran sing bisa ayam sing ngatot moto walangan hati susahan nelongso mergiane Riko Suloyo yang ore saiki cundae telan Riko silo kotisane yo pikiran sing bisa ayam sing ngatot moto walangan Longso mergiane Riko Suloyo Digan Pak To, iki Brandon jaluk lho ya. Lele, nyapa lho kuwi. Lah atene nyawar ya ora gawa dhuwit. Kang ojo lali Riko pengen duwe janji kadung wis bakalan setahun janji digawe setahun bakalan rasane suwe temenan Riko janji ngawe janji ngono caket yo senenge jalan sang janjine Nyapa lho. Bedhe. Nyapa lho kowe iki kok nesu apa? Nesu karo kancane iki lho nyapa. Nesu mah. Nesu kok gampang nesuan iki ngopo lho? Ojo gampang nesuan, wong lek gampang nesuan iki cepet tuwek. Cepet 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 tuwek. elek. Gaming. Sapa batok ndase? Kuwi ngono Mbak Ganggu, Mbak. Arek kok biayaan lho nyapa. Raine katane kecepet tok meneng ae. Malah cepet nek kene. Nek kene sing kecepet yo lara, nek kene sing dicepet iki gak apa-apa. Kleru nah, kancane kleru.
Kendange iki lho aku wis nyewa. Pak tuan rumah aku nyewa kendang lho. Alah. Alah. Yes. Aku ya diundang lho rene. Padha-padha adoh ngundang-mandang itu ora keju to. Hah? Anggita arek-arek sekarang men jaranan. Kendang lagi ora kejuan. Apa? Ha! Jangan ngomong. Tak pateni iki. Ndang. Nyapa tukang kendang mbok seneni lho. Ya aku kan ya diundang to. Pak Bledek sampean gelem jaran gene aku. Ya melok jaran no. Joget. Lek nek kowe kereng joget dhewe. Cangkeme tapuki raimu. Lah iki lho. Heh. Duwe ilang kebut. Berane keju Bang. Oke yo. Lah. Kali baru iki kowe tak kandhani ya. Kali baru iki bolo kuwi sampe kokono. Teko kini iki lho bolo kuraimu. Kowe ora percaya kowe. Padha diundange iki sing rukun. Ngono lho. Kowe ate joget. Raimu kaya Pak Po wae. Gak rukun blas. Hei, matamu picek. Enek salon, gendut-gendut salon. Wong dilahle-lahle ae pindah. Ya nek pindah kene wonge, nek pindah kenekane raimu. Iso to? Timbang kok potongamu gak iso joget. Delok to matamu. Malah nesu. Halo tuan rumah. Ya mengenalkan diri nah. Maksis. Sasis tangkemmu dikai apa ora? Ah, sing dikai dur aku. Rahimu sok kenal. Nggih Pak Sis. Kowe kenal to? Gak. Padha ora kenale kok ekres. Lah iya, aku niru kowe. Hei. Jare ate joget. Lah raimu nang apa diundang padha diundange kok. Ya tampene wong Pak Sis ngundang aku kok. Gak. Lha ya ndang to. Kelewejingan padane bondet. Pak Sis. Ayo ndang to. Aku mbek Pak Sis iki kon rewang asline. Pak Bledek sampean rewang nggih. Ah, ora. Diancuki dicekeli ora gelem to kowe. Rah. Ya ancuk kowe. Hei, aku ketatap selambu iki lho. Woi. Diangkle iki. Ngantem biasa peleng ngono.
Loh, tak gepleng dhewe kok. Enten. Nang gelem joget jangan joget. Lah raimu ini joget apa ora joget? Loh, joget ta kowe? Ra gelem joget ta kowe? Iso nggawa anake lho. Cek cangkemmu cowok ngawur. Raimu anakku ganteng-ganteng. Cangkemmu. Tak tabok raimu. Ada joget bareng lho. Ya gak mau jaremu joget dhewe. Yang jelas dikurangi karo Pak Sis aku. Ayo Tang. Ando. Dudu karepe ati sengaja mungkir janji dudu sun karepi kang rikong loro ati. Ya tak cekel to nek sing nyanyi raimu. Hah? Ora. Jogetana dhewe. Entek-entekno. Kepengen tak pongor cangkemmu apa piye? Kowe mau jare ra melok joget. Lho ya kancane pong. Lek Pak Sis duwe lenggis. Digang lenggis jas kuwi lho. Tentang modal. Le! Kamblah. Dene kowe diundang. Saka Kali Baru le. Sorak Meroto, Jaya Meroto, Kelamontan bangkit siro, wanitan ding mring wak mameng. Ngono ya tan neng son jasir maju apa kasih aja ambian kaya wong jalo keruputan kaya menjangan mati eman gamblah kena tiban tangan iki rambut lecek bisa gobokmu rungokno le leno matamu kena kowe kena tak gawe gelangsaran Pak
Asyuk. Neng aku tetulungo. Aku bakal jaluk kekuatan. Kamu langsung tanpa nono.
botole biru riko kapak yoro awak isom raino bengi sing bisa turu riko kapak yoro awak isom raino bengi sing bisa turu lambi cemeng sroal cemeng donti konggang mosok lunturo emak sing cemen piapak sing cemen dicek yang mosok lunturo emak sing cemen piapak sing cemen dicek yang mosok lunturo Ayo klub, ayo. Ayo, ayo, ayo. Besok tak jak dobel mana ya? Tenang aja. Kok tak gedang? Aku saiki nggawa bojoku, gak iso ndangdut. Heh! Dulurku nang kali baru ana. Aja selamat jalan tak pateni raimu. Hei, iki lho tulung ana. Ora apa-apa lho. Tak doain. Bismillah. Oh, no. Oh, yes. Oh, no. Oh, yes. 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 Tulung ana. Aku tak mlebu dhisik. ya ampun Oh, canda ble. Oh.
Banyuwangi.